Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Sedulurku kabeh, urip iku mung mampir ngombe. Donya iki dudu panggonan langgeng, ning mung papan nyambut gawe golek sangu kanggo akhirat. Kaya pitutur simbah biyen. Sepisan nata ati ben uripe mukti. Ati iku raja ing awak. Yen atimu resik, niatmu bener, insyaallah lakumu bakal diparingi dalan sing padhang. Rasulullah nate ngendika, inna fil jasadi mudghah, tegese ing sajroning awak ana segumpal daging yaiku ati. Yen atine apik, apik kabeh lakune. Mula ayo tansah dzikir, eling marang Allah supaya ati tentrem, tumakninah, ora kebak iri lan drengki. Nata ilat ben ora kualat. Ilat iku cilik nanging bisa nggawa cilaka gedhe. Aja gampang ngucap tembung kasar, fitnah lan goroh. Ing Quran diterangake mayal fidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atid, saben tembung